ganti Gatotkaca ketok ngene monone praja to le ganti skin Sulama maksude wah skin Sulama kowe nyek karo wong liya ora oleh ngono kuwi pancen kanyatane kaya mangkono Edian ayo Mas Wo oh ah tanpa beda kaya wit-witan kae wit kuwi saya gedhe lan saya dhuwur mesti saya banter angin ingkang bandang antrajan inggih wa tanpa beda nggih kaya adeke nenggih penemban begalan Bima Suci ingkang mapan ana ning Arga Kailasa Nadyanta tekate iki tulus niate kuwi suci anggene mbangun morale menungsa ning nyatane bola-bali para sata Kurawa ingkang ganggu gawe marang katentremaning Arga Kailasa. Nggih, nyatanipun dipalungguhan samangke para sata Kurawa sampun semisih wanoman. Ya, ning kudu tetep nduk eling-eling apa kang dadi wejangan utawa dawuh pangandikane Sang Penemban Bima Suci. Ingkang surasane sing jenenge menungsa kuwi yektine makhluk ingkang luhur. Manungsa kuwi makhluk ingkang luhur uga kena disebut makhluk ingkang sampurna. Merga apa? Menungsa kuwi duwe mutiara. Mutiarane menungsa kuwi jenenge akal, ewadene mutiarane akal kuwi jenenge ilmu. Mutiarane ilmu kuwi amal, mutiarane amal kuwi akhlak utawa moral, mutiarane akhlak kuwi tegese iman. Mutiarane iman tegese slamet donya nganti akhir. Mula kang mangkono kabeh ngendikane Sang Bima Suci kuwi gegemen minangka pepagem anggen bakal tetep dadi satriya ingkang bener-bener digdaya ning tetep piguna tumrape Hendayana. Hakampo samya medali lertatip wileting kodo kasmangkung sang niti bencang sangat jimijro latinyo ngadali wuwus terus Surawilaga kaya buta singa rakir baladalah lagi wae barisan Ngastina para sata Kurawa ngambah laladan Arga Kailasa gedhes putih monyet elek tuwek keklek ora mudar-mudar Hanuman biyen dasar para nyata kuwi Bambang Haswatama ya kabar nyebar warta-rata Werkudara Ripalungguhan iki gawe pengiram-iram reka-reka dadi pendhita sing jenenge Bima Suci ning Arga Kailasa. Lha kang mangkono kowe nyimpangi utawa nengen dalan iki bakal tak nggo bacut nemoni kelawan Werkudara karepe piye pek semuci suci kaya mengkono. Melek omripatmu jerengen gobok mala tanpa rupa aku iki cantrik utawa siswane Sang Bima Suci. Papan iki papan ingkang kebak katentreman, papan kebak karaharjan lan karahayun. Papane wong gayuh kawruh ngudi ngelmu lan uga manembah. Aja nganti dingge jag-jagan wong angkara murka dapure para sata Kurawa. Piye? Mangka anggro sesumbar lendo gatara bumi kunjing kumaluk kuntara
babu keparat murang
takamu. Hut. Ya. Hut. Hut. Jika ilmumu. Hei. Yo. Ha. Yo. Ha. Yo. Ya. Yo. Aduh. Godo sigar kamu. Ampuh kelatan. Oh, iya. Oh. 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 Bambang Sur, yo Bambang Surtayu. Aku duwe parian. Apa? Golek pelut entuk lele. Apa? Yen pendut maju le. Aku yo duwe. Apa? Golek ulut entuk lele, pengen udut ta oleh buke. Parat. Tak tembak le. Tembak genti le. Awas. Cekel, ingon-ingon, maju. Hut. Ha. Hut. Hei. Oh. Oh. Hei. Hut.
Wah. Iya. Wanen nek. Hei. Oh. Ah. Oh. Hei. Oh. Ah. Oh, Ikhtiar. Oh. Oh, yo ah. Oh. Ikhtiar. Cekel nggo pengewan-ewan. Maju. Waduh. Oh. Oh, Ikhtiar. Wah. Oh. Hei. Ah. Hei. Oh. Ah. Yo, yo. Ah. Oh. Ah. Oh. Hai. Oh. Ah. Hei. Ah. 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 Oh. Ah. Yo. Oh. Ah. Antasena. Yo, Kartomarma. Dian jangkar karo to. Ayo. Kualat, kowe ora wedi kualat le. Ora wedi. Dian. Ayo ngantemo. Oh. Ah. Beh. Dian nyok geger. Oh. Oh. Hey. Oh. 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 Ah. Oh. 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 Hey. Oh. Ayo Buri. Oh. Oh, Dian. Jedul saka lemah. Yo. Antaraja. Yo. Nyoba kaprawiran mulih. Maju. Oh, oh. Ah, ah, oh, hey. Oh. Dian. Oh. Ambles bumi. Oh. Oh. Ah. Oh. Ah. Oh. Hey. Oh. Wah.
menapa para wadya kala mundur kabeh. Iki Satya Banjarjuna Dursasana sing bakal maju ning palagan. Kowe Anoman, Gatotkaca, Antasénapa dene Antaraja. Iki wakmu saka Banjarjuna Dursasana bakal ngadepi kowe. Wah. Ora nganti mang menit wis bakal ajur mumur kowe kabeh. Wah. Ah. Ayo le, ayo le, ayo le. Dursasana Jaya, Dursasana Jaya, Dursasana menang. Dursasana Jaya, Dursasana. Wes suwi ra metu iki paman segone. Ayo sapa musuhe? Median. Lah iki ceritane dagelan ketemu dagelan. Wah. Dagelane sapa? Kowe apa dagelan? Bintang tamu. Pengen apa? Jajal kaprawirane Pak De Dursasana. Yo. Pengen ngantem apa le? Ah. Oh. Ora krasa. Keker. Junjung bante, junjung ucalake. Aha. Dursasana Jaya, Dursasana Jaya, Dursasana menang. Dursasana menang, Dursasana Jaya, Dursasana Jaya, Dursasana menang. Yan, ganti Gatotkaca. Ketok kowe ndemo wernane rada to le. Ganti skin Sulama. Wah. Maksude. Wah. Skin Sulama kowe nyek karo wong liya, ora oleh ngono kuwi. Pancen kanyatane kaya mangkono. Edian. Ayo Maswa. Oh. Ah. Weh.
Yan Dursasana kae kok kemakin erang. Biasane ya kalah dhisik dhewe ora gelem maju perang ya. Yen pancen waya aku mbedol Gunung Kembar, bakal lakokake. Oh, iki Gunung Kembar. Ah. Woi Anoman, aku njaluk ngapura yen musuh Kurawa aja ngentokke ngono kuwi. Sipate para manungsa Ramate kaya punika Benteng-benteng jago menang kabeh mau Kapan juning manungsa Macan kelak benteng YouTube Kejar lumayan Cuman memerke elakir Ade mau Kapan juning manungsa Memakan dijaga buta Buta kedoman berkata akhirate neraka tanpa beda kaya wit-witan kae wit kuwi saya gedhe lan saya dhuwur mesti saya banter angin ingkang bandang antrajang inggih wa tanpa beda nggih kaya adeke nenggih
penemban Begawan Bima Suci ingkang mapan ning Arga Kailasa Nadyanto tekate iki tulus niate kuwi suci anggene mbangun morale menungsa ning nyatane bola-bali para sata Kurawa ingkang ganggu gawe marang katentremaning Arga Kailasa. Mriki nyatanipun ripalungguhan samangke para sata Kurawa sampun semisih wanoman. Ya ning kudu tetep nduk eling-eling apa kang dadi wejangan utawa dawuh pangandikane Sang Penemban Bima Suci ingkang surasane sing jenenge menungsa kuwi yektine makhluk ingkang luhur. Manungsa kuwi makhluk ingkang luhur uga kena disebut makhluk ingkang sampurna. Merga apa? Menungsa kuwi duwe mutiara. Mutiarane menungsa kuwi jenenge akal, ewadene mutiarane akal kuwi jenenge ilmu. Mutiarane ilmu kuwi amal, mutiarane amal kuwi akhlak utawa moral, mutiarane akhlak kuwi tegese iman. Mutiarane iman tegese slamet donya nganti akhir. Mula kang mangkono kabeh ngendikane Sang Bima Suci kuwi gegemen minangka pepagem anggen bakal tetep dadi satriya ingkang bener-bener digdaya ning tetep piguna tumrape bebrayan agung. Caritane satriya lenuwe kang mardi mring kautaman pan pegat mring pangestine ngesti hayuning kayun Wanoman nadyan iki wancine tengah wengi jumbuh kelawan pangandikane Rama Penemban Bima Suci aja nganti para siswa-siswa kepati anggene nindra. Mula kang mangkono kanggo njaga marang karahayon lan katentreman saperangan para siswa ya padha leledang ing kiwa tengene Arga Kilasa. Aja nganti ana dom sumuruping banyu ingkang bakal bebidung api ruwang obak-obak marang beninging swasana yang mapan ana ing Arga Kilasa. Wong ramyan ingkang satangka kumenyar mangrengkara ing puri mangken tanpa siring
goyang swasana ing Suralaya ramyang jagat wetan moyo-moyo jagat kilen yekti dudu sunare Surya Candra Darumyang Kartika nanging melaring kahiwangan Suralaya ya ing Junggring Saloka ingkang kepareng lenggah wonten ing bali Alaras Marcukunda manik nenggih tetungguling para Jawata ingkang abebisik Sang Hyang Bathara Guru ya Girinata ya Giripati ya Risang Siwah Bujo ing nalika samana kahadhep Jawata ing Salendra bawana nenggih Sang Hyang Bathara Indra datan kantun Jawata ing Arga Demilah nenggih Sang Yamadipati sadaya para Jawata samiya mabukuh padana tumungkul ing Bantala angantu-antu sarta anganti-anti pangandikane nenggih Sang Jagat Pratingkah lir sapada tumiling pangulati puspita netemindah kang warni Astung para sidam sekaring bawana langgeng Bathara Indra kawula nuwun wonten timbalan kang adhawuh bukulun sembah pangabekti kula katur iya wis ulun tampa Yamadipati wonten timbalane kang adhawuh kula namiji dumateng kula sembah pangabekti kula mawantu-wantu kunjuk iya ndak tampa gawe bombong ing rasa Yamadipati wonten dawuh urung ngantuk dereng lajeng tilem niku kados pundi nyatane ngungkuke kaya ngono mun kula
Kula janjane isin anggere kula ya mangan ngoten tembung dike mawon kanca-kanca do nyawang. Ya ora muni apa-apa ning kita batin. Anjen takon siji man nganyelke. Lho kowe kok iso mangan tanpa piring iki piye? Mergo pancen piringe kula uruki sego sedaya. Pamriye men kiat anggen kula ngempul. Gamelan Lokananta gamelan Lokananta menika ripalungguhan iki kayangan ketaman goro-goro kagiri-giri mija repat Ponokawan ora ngono kahiwangan ripalungguhan iki horeg gedreg nungsang jempalik solahe para hapsara lan para hapsari padha rereyongan angungsi gesang bareng tinaliti kanthi permati diitung nganti genep disaring kongsi lembut landak tropong mring Marcapada jebul ana titah ingkang wani ngowahi kodrat maknanipun kados pundi Pukulun jinejer mongko dadi satriyane bangsa senopatine negara kenapa kok reka-reka wani dadi brahmana wani dadi pendhita tur ambabar kawruh wadi ingkang sinebut ya kuwi kawruh kasampurnan sinten menika paman Pukulun ora ana liya kejaba satriya Jodipati si Bratasena sakwuse meguru marang pendhita Durna antuk kawruh sangkantaraning dumadi ripalungguhan iki madheg brahmana ning arga Kailasa kanthi apeparab Bima suci niku kebangetan yen ngoten niku yen Bima ngoten genah niku naminipun ning kenapa kok dadak kangge suci niku lho mongko suci sak menika nderek Mas Bayu Aji oh iki malah tekan dindi ora tegese tiyang niku mbok pinter kaya apa apik kaya apa sregep ibadah kaya apa ning lek rumangsa suci dhewe niki bakal dadi intiping neraka jahanam pramila gandeng kula ingkang wasani wonten ing Kawah Candradimukha kepareng paduka kados pundi Pukulun kula ingkang badhe midana dhumateng Bima Suci pancen ulun bakal ngemutake marang Si Werkudara supaya ora kesluru marang dalan sing kleru mula kang mangkono Indra kelawan Yamadipati ripalungguhan iki aja wedi kangelan ayo ndak kanthi tumurun marang arga Kailasa nemoni kelawan si Bima Suci syukur lamun to kena dielekake parandene yen nganti beguguk ngutawaton gajah lar singa barung bondan tanpa ratu aja wedi kangelan jabelen banjuten cemplungna ning Kawah Candradimukha men dadi intiping neraka jahanam mangan jur lakuning angin gugur agraning harga kura kurnitoreh kagiri-giri horeg bumi prakempita padula mangambak-ambak udan treswar lan lesus yang kepelo kados mekaten ing dados kepareng paduka Pukulun mboten langkung kula sendika ngestakaken dawuh ida benjang menapa Pukulun aja ngenteni sesuk-sesuk ripalungguhan iki digelak lakune tekan ana ing arga Kailasa tiap langening kalanggan aglar pantah montar sinon lerek konang turem para tenan tabang
banyarengi gumantine mangsa dewasane wanci wis manjing madya ratri dedep-dedem perbawaning dalu talana jalma kang lumaku ingkang kadulu amung lintang luku kang mawa Prabawa Sumunu sumeblak ing langit biru ora muka dadi panuntun kiblating wektu kawuryan Sasadara wis siniwaka aglar kang taranggana kang wis sumewa mesem ratuning dalu kawis tingal pinastika Cinandra panyayah Kenyormaja kang wis ndungkap jagating asmara mabuka kang lintang muluh sinambung gemak tarung banyak angkrem kadimesem Joko belek mermelek Joko tuwa mencara ngemu Prabawa hanggancang amblah kiblat nenggih lintang Bima Sekti katon Birawa kadya Sang Bima ingkang lagi kurda hanwak tutu ing naga ganti ingkang cinarita ora kaya repat Panakawaning sami gegojekan nadyanta sarwi rada ngantuk Ki Lurah Petruk parandene anyekar kembang aboting katresnan